Matin kanthi saka kene iki kemen kaya daging didol ae lho. Maksudnya piye? Ora piye-piye. Ora maksud. Antel piye? Kaya anu kambing dicentelke kae lho. Ndul-ndul ndul-ndul tuk-tuk-tuk. Sing ndul-ndul ndi? Hah? Sing ndul-ndul ndi? Iki. Ai! Samplok motor kowe. Iki persis lho. Ndi ta? Sirahe gareng iki lho. Sing ndul-ndul sik ya ya. Heeh. Aku melu joget sirahku. Ha iya. Wis tengok.